Tiwas si solot jogete. Bos Saudi lagi hajatan sing sawere. Aduh majikan cilik Kang Nurman nanggepe si Bung Sunada. Sawerane ora nganggo rupiah, ora sawere ora nganggo rupiah, ora tapi nganggo real. Ora duit angel kanggo toko es. Ora payu kaya. Bosok ora payu. Payu dibuang bae. Kita nyacak meneh kadu payu. Kita gaji. Minya jangan dicipi. Loro bae. Mantan majikan. Bos sahabat ini. Gimana? Perhitungan keceluke Bos Saudi. Metungan kendang, metungan kendang. Bos Saudi. Tukang kendang, Bos Saudi. Jaluk. Tukang kendang mi. Tukang kendang upana nami. Aduh Kang Nurman majikan cili. Joget deh. Asik. Sini ngesor. Nah. Bari sawe, joget bari. Isawir mani bari adil mi. Oh jihana kanis bos Inggris Mbak Noni sayang. Bari bronces Adoni halo Bos Binjai Mama sayang. Ayo cantik. Alah majikan ye. Aur mantan. Mantan majikan Bos Saudi. Wah. Aduh. Kita orang perhitungan nih. Aduh. Sesenang. Awas tabrakan lu. Mantan majikan. Si. Lagi hajatan. Sing sawere. Bos Saudi. Lo. Kendangnya disawer, terus.
kesenangan karena nganggo kesenangan.